perlu berita ngeri ya. Sing jarine ono sing katene mlebu desa iki. Berita apa sih? Berita apa itu? Corona nggak salah. Coronavirus. Apa itu? Apa? Paling corona itu anake Cak Amin ya lho. Mosok kon salah lho. Ya apa maneh sih? Walah, sing itu lah. Itu tuh anak Cak Min, Cak. Iku virus alias penyakit. Bahaya lho. Kalau cocok itu betul lah iki wis nang omahe. Mosok ngono aku. Mosok kon ngarani anak Cak Min lho aja tahu. Oh ngono ta. Oh bae ya corona anake Cak Amin iki lho. Padha jenenge. Dah.